warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wassamiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yaumal qiyamah as-shalah. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur ingkang kathah enjang menika kita sedaya dipun pilih Allah, dientrengke awake, dientrengke sikile, dientrengke atine, saged salat jamaah berjamaah. Alhamdulillah. Ngeten niki nek mboten dipilih Allah aman jawab. Kira-kira salat jamaah ngeten karo turu penak pundi? Aja nyawang wedang metu. Penak turu napa penak salat jamaah? Nek kula sing jawab penak turu. Salawat lan salam kita kunjukaken dhateng uswatun hasanah kita Nabi Agung Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mugi minjang kita sedaya tansah pinaringana syafaatipun, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, kula mlebet masjid niki wau yang kedua kalinya. Esuk subuh ngeten niki kula ngrasake kaya ning Mekah nang Madinah. Masjid apike kaya ngene, gek jamaahe wae kaya ngene. Iki mesti akeh niki mung dina iki tok. Lah karep kula, karepe pengurus niki muga-muga jamaah niku akeh kaya ngene. Niki lak nggih ahli swarga kabeh ta niki. Jenengan man jawab nggih tenan mantep, kula maos ngeten niki enten hadise. Man shalla bardaini dakhalal jannah, niku hadise sahih niku. Sing sapa gelem salat bardaini niku ngasar subuh, saya neh jamaah ngeten, dakhalal jannah, wong kuwi genah cetha swarga. Kok do ramin ki piye to jane iki? Ki apa do neraka kabeh to niki jane? Tak baleni, man shalla bardaini, sing sapa gelem salat bardaini iki salat ngasar subuh, dakhalal jannah, wong kuwi cetha swarga. Amin ya rabbal alamin. Lah saiki kudu diurus. Lah sok bengi sing swarga ki sing ceramah sik apa sing ngrungokke sik ngoten? Oh sing ngrungokke sik ya wis. Mubalike kudu iso anu kok sabar nrimo ngoten. Sing penting kula ya melu katut ngoten mawon lah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, terus melih niki jenengan ben semangan sih. Wong sing gelem sedekah ana ing subuh ngeten niki, niku malaikat do ndongake. Malaikat ndongakne wong seneng sedekah subuh. Dados sesuk niku rasa diumumke ngoten niku subuh kebak, terus do seneng sedekah kabeh, nggo penakan bebek napa ayam bebek goreng ngoten niku 10-10 ngoten niku. Kok ora ana wong amin ta ngono niku lho. Ha ya udu Pak. Lah nggih wong pancen arep swarga niku ya kudu rekoso kok. Wong arep kepengin penak ni ya kudu gelem rekoso, pengin ngunduh ya kudu gelem nandur. Ngintik nang bank niku nek ora nabung ya ora oleh jimo kok Pak niku. Kajaba nek jenengan udu sertifikat ngoten. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, alhamdulillah hari ini tanggalan abang
Jenengan sadar atau tidak awake dadi wong Islam. Lho kenapa tanggalan dina iku abang? Niki ngepasi 27 Rajab. Kita harus ingat ada peristiwa yang perlu kita kenang. Jenengan kalau iso salat subuh, kita salat itu tahu nggih jalaran itu disebabkan wasilah peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kalau jenengan iki pendak dina Isra, artinya kita menghadap Allah ora mung Allahu Akbar tok, tapi lahir batin kita saat kita sholat itu berkomunikasi dengan Allah. Isra, setelah rampung sholat kita itu mi'raj, artinya terus hablum minannasnya harus baik. Lah mila sakniki enjing menika mboten sah bertele-tele, sing arep mbok critake janjane apa to Pak Yani, aku tak rewangi ngantuk, tak rewangi mangkat, mung arep ngrungok ngelihmu bengak-bengok kuwi. Lah sakniki sing ajeng kula aturke sebelum saya cerita tak tekok man jawab. Di dalam Quran niku, muga-muga sing do hafid Quran iki mengke nek kula kleru man benerke. Di dalam Quran niku mboten enten kata-kata afngali sholah, tetapi adanya aqimis sholah. Gon Quran niku mboten enten dawuh Allah do nindakno salat. Ning dawuh Allah ngedekno salat, tegakno salat, dirikan salat, tegakkan salat. Tulung man jawab, iso jawab wedang loro man pek. Apa perbedaane mengerjakan salat dengan mendirikan salat? Lah tema yang hari ini saya angkat implementasi sholat dalam kehidupan seorang muslim. Jenengan ben iso jawab, tesih enten mboten wong sholat gaine goroh. Wonge mangkat nganggo masker. Nah, berarti sing ora nganggo aman niki. Ana wong sholat senengane goroh enten. Enten mboten wong wis sholat onone mung grundel ae, enten mboten? Wonge mangkat, kupluke rupane. Lho nek putih berarti aku kena niki. Sampeyan ki yo nganyelke ngono kok. Lah sekarang awake dhewe iki ndak dina wis salat ping 5, bengi jeh tahajud, esuk jeh duha, mlebu masjid salat tahiyat masjid, qobliyah ba'diyah diopeni. Lah terus saiki undu-unduane sampean ki opo? Ki mulai do krasa saiki ketoke. Niki ibu bapak-bapak nggih tesih sok ngapusi bojo. Lah niki berarti. Lah sekarang perbedaannya mengerjakan sholat dengan mendirikan sholat niku apa Pak Yani? Niki ndek wingi tak aturke ten kantor imigrasi Solo. 2 tahun kemarin saya sampaikan seminar saya di Gedung Haji Solo kalih guru-guru sekecamatan Serengan. Wong Islam ki nek wis sholat kuwi kudune pendak dina uripe wis becik. Pun monggo kita tutup dengan bacaan hamdalah. Wong nek wis salat niku kudune wis tumindake becik, apa-apa entene mung sarwa seneng karo seneng. Lho sebab apa? Kita punya Allah. Kita sholat itu komunikasi dengan Allah. Kita sholat itu sujud sama Allah. Kita sholat itu berdekatan dengan Allah. Lah sampean kok ijedo semelang wong Allah ki ngatur. Hayo corona rampung-rampung. Lah nggih niki lang corona bar ulang tahun niki. Wong wis setahun ngoten kok. Lah ya kok urung rampung-rampung, jangan nyalahkan Allah. Mungkin Allah ini masih menjaga corona berdampingan dengan kita. Nanti ada hikmahnya. Ora sangger sulo. Nah, saat ini iman jawab mau sing tak teka urung dijawab. Apakah perbedaan mengerjakan dan mendirikan sholat? Jenengan sing cerak kalih kula coba. Mungkin iso jawab ijulan kuplo is pena. Aku ora tombok wis. Wah niki bener nek ngono wis wani ijolan niki. Nek jenengan ngijol ya tegelen berarti. Betul jawabannya. Lho nek mung mengerjakan salat niku mung gugur kewajiban. Dadi wis salat rampung wis perkara engko bar salat tuku capjiki ora apa-apa ngoten lho.
Bar salat mendem rampopo, bar salat nyolong rampopo. Niku berarti cuma mengerjakan salat. Maka masih ada orang yang salat ning tumindake ndak dina mboten sae. Rutangga ora gelem rukun, urip ning masyarakat ora becik, nyambut gawe je seneng korupsi, niku baru mengerjakan. Lah nek mendirikan pi, pun diterangke Mas niki. Nek mendirikan itu, kalau mendirikan itu setelah dia sholat, apa yang diucapkan, apa yang dikerjakan, apa yang digerakkan, niku dipraktekke, diamalke, nek bahasane rada tren keren ngoten, diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Nggih, saat ini langsung dibuka mawon. Benarkah sholat itu mendidik kita jujur? Betul. Jenengan sholat piyambakan ora ana wong ngerti, subuh ki tetep loro. Jenengan sholat ngisa kemrungsunge kaya ngopo, jenengan tetep papat kecuali dalam keadaan darurat jenengan kosor. Ning tetep jenengan tidak berani ngurangi daripada sholat itu. Papat ya papat, telu telu, loro loro. Latihan jujur, sing latih sinten Allah. Implementasi yang lain, jenengan ketika jenengan sholat niku batal ngentut, ora banter, ora mambu, nekat nopo metu wudu. Sing ngakon sapa? Sadar aku batal. Mula nek pun ngoten niku, kula jenengan sholat, aja mung sholat tok, sholat kudu jujur. Sampeyan bakul dadi bakul sing jujur. Jenengan hidup berumah tangga jadilah rumah tangga yang jujur. Dengan siapapun kita harus jujur. Sebab napa? Innas sidqa tumakninah. Wong niku nek uripe jujur, nang urip, nang ati niku tenang. Betul ndak? Nggih. Ning wal kizbu nek kulinagara ribatun, urip niku mboten tenang. Kalau kayak contoh. Jenengan do gadah handphone. Jenengan wis dibuju. Handphone jenengan niku nyon sewu niki mung cuma contoh gonggorano niki. Handphone jenengan niku man isi sing nika-nika nika. Kira-kira man jenengan tindak nyambut gawe, tindak kantor, handphone carry, deg-degan ora? Deg-degan ora? Oh, deg-piur berarti wonge iki berarti. Ya deg-piur kok bangun nek buka bojo kok remokno coba ta. Niku contoh mawon. Jenengan bakul, kok kulino ngapusi pembeli, jangan ngarep-arep uripe jenengan tenang. Contoh, jenengan bakul gula, manlongi sak sendok, sekilo. Tuna wong tuku, diga mulih. Bar mulih wong kuwi bali meneh wong sing brambange urung tuku dituku, terus liyan-liyane lali mau kebacut mulih, gulane dicangking meneh. Jenengan weruh nek wong kuwi gulane kok digorene, deg-degan mboten? Deg-degan, padahal arep tuku brambang janjane. Ternyata hidup niku nek jujur sampai akhirat tenang. Mula sholat ternyata mendidik kita jujur. Mulai hari ini nggo bareng-bareng. Ya kula barang niki. Wong awake iki selo tuwa, Pak. Hidup kita sudah semakin mendekati kematian. So nenek umur wis baraan amat ya ngeten. Sami arep golek apa? Ning sing sak ngisor ku aja plengah-plengah lho ya. Wong saiki malaikat lagi seneng jabuti sing sak ngisor ku ngeten iki. Itu artinya apa? Kita semakin ke sana bukan semakin menjauhi kematian, tapi justru kita mendekati kematian. Betul? Betul. Masih ingat 2 bulan yang kemarin, kalau 2 bulan kemarin nggih? Atau 3 bulan? 2 bulan. 2 bulan ya Mas. 2 bulan kemarin kalau matur mriki masih ingat warning sak dari Allah siji umur 40, loro dhaif, awak wis ra rusa, 3 rambut wis putih, sone jenggot wis putih-putih ngeten iki. Man buka sih ora. Lah iki lho. Lah nggih, rambut ngeten wis putih ngeten. Sampeyan kula arep golek apa nek ora gek golek akhirat? Mula jenengan sing berlomba-lomba ndadekke masjid niki sae, ngajak jamaah oke niki ora rugi. Ingan mau krungu mboten imami maca wau. Rakaat yang kedua. Lah nggih, niku ngelingke wong kebacut mati duwite jahe maniman nggih sedekah. Apa bondone jahe maniman dinging mikir donya tok. Niku dielingke, nangis glulu matur Allah. Robbi
laula akhartani ila jaring qarib fa asaddaqa wa aku minas sholihin. Ya Allah, mbok kula niki man paringi urip sekedap malih mawon, mengke kula tak sedekah, mengke kula tak ngamal soleh. Ya Allah, niku jerit-jerite wong kebacut mati, uripe urung mikir akhirat, uripe ra becik tumindake, uripe ora seneng sedekah, uripe ngeman-eman bondo, uripe mung mikir donya tok. Niki meneng ngrungokke apa ngantuk apa sadar? Non? Oh meresapi ya. Iya. Aduh meresapine tenanan lho nganti kupluke miring ya Allah Gusti. Ngrungokke alhamdulillah. Pun loro Pak Bu. Kita setiap gerakan sholat takbir kecuali i'tidal. Bar niat takbir, rukuk takbir, sujud takbir, lungguh takbir, sujudnya takbir. Kecuali i'tidal kita baca sami Allah liman hamidah. Pendidikan apa niku janjane? Sing perlu dipraktekke saben dina apa Pak Yani? Urip mbok rasa sombong. Jenengan kan maca Allahu Akbar, jenengan sing agung ya Allah, Engkau maha besar ya Allah, aku maha kecil ya Allah, aku dhaif ya Allah, kula mboten gadah daya ya Allah. 1 tahun berjalan seluruh jagat alam raya sudah bertele-tele ria Pak. Mung diparingi makhluk cilik jenenge corona, sing arep disombongke apamu ya Allah. Bondomu sok nek mati mbok tinggal, bagus ayumu sok nek wis tualah ya Allah. Dipoto ora dadi. Halo. Halo. Lah iya. Pak, sombongnya apa ora leh? Sombong niku klambine Gusti Allah. Sombong itu pakaiannya Allah, bukan pakaian kita. Lho nek Allah sombong itu pas wong jagat niki sing gawe Allah. Jagat niki kagungane Allah. Lah awake dhewe iki duwe apa ta? Coba Qur'ane piye Pak Yani? Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Menungso mbok kowe iki do kelingan, kowe biyen tak toke saka wetenge embokmu, saka wetenge ibumu, saka wetenge umimu, saka wetenge emakmu, kowe biyen ora nggawa apa-apa, ora ngerti apa-apa, ora bisa apa-apa. Saiki kowe do duwe apa-apa, ngerti apa-apa, bisa apa-apa, kelingono kowe sok biyen yen mati ra nggawa, ora ngerti, ora bisa. Pondang sing arep disombong. Sone model sing muni ngeten sing arep mbok sombongke apamu ya Allah. Gen Quran niki ayate innallaha la yuhibbul mustakbirin. Sak temene Allah kuwi ora remen, ora seneng, ora demen marang wong sing sombong. Hadise layat hulul jannah, ora bakal mlebu swarga mangkana fil qalbi mithqala dzarratin kibir. Sing sapa nggon atine ana sombong sak gedene ndara, cilik banget sombong, jeneng Nabi ngendika ora bakal mlebu swarga. Faktane buktine endi? Iblis laknatullah biyen ning swarga gandeng sombong dawuh Allah sujud marang Adam ora gelem, akhire ditokke Allah saka swarga gara-gara sombong. Berarti wong urip niku nek sombong sok ben ora manggon swarga. Allahumma Allah. Nggih, sakniki mbok dadi wong sing tawadhu, rendah hati, sing ditiru ora Ahmad Yani ning Kanjeng Nabi. Coba Kanjeng Nabi mbok njaluk apa turuti Allah niku. Kanjeng Nabi niku sok ben genah swargane cetha, tur mlebu sik dhewe, ijeh gelem istighfar niku lho. Lah awake dhewe niku lho, dosa bola-bali, kleru bola-bali. Ya Allah, istighfar iku nek bar salat tok ping 3 tok. Wong enten mboten? Mangkat? Senden apa ora? Oh senden, berarti sing do senden-senden niku. Padahal jeneng Nabi ngendika nggen Musnad Imam Ahmad.
Malazima istighfar, sing sapa istiqomah, sing sapa langgeng, sing sapa rutin, sing sapa seneng maca istighfar, Kanjeng Nabi ngendika, siji, wong kuwi bakal diparingi longgar uripe dening Allah. Loro, susahe diangkat dening Allah. Telu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, wong kuwi bakal dicadhong rezeki dening Allah sing tekane ra kenyono-nyono. Soalnya jenengan gelem ngamalke sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, dan seterusnya, jenengan esok moco dengan yakin, penuh keyakinan Allah, dengan yakin dengan Allah, dilai jam 3 sore mati jenengan ahli swarga. Lho maksudnya yakin ki ya istighfar ki ya wis ora sambaleni dosa meneh ngoten lho. Wong bar istighfar kok terus mulih ngopek katese tangga lho ya nganyelke niku. Bengi maca istighfar, bakda ngisak maca sayyidul istighfar dengan keyakinan Allah paring pangapura, Allah paring magfirah dhateng kula jenengan, dosane ade ora dibaleni. Jam 3 esuk meninggal, ngendikane Kanjeng Nabi, ahlul jannah, wong iki ahli swarga. Mula monggo Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, kita kembali. Salat ternyata mendidik kita agar tidak sombong, tidak congkak, ora adigang adigung adiguno. Kita itu dhaif. Awake dhewe iki sok nemoni apes. Betul? Betul. Sampeyan kula jenengan pinter, Allah nek arep ngirangi pintere awake dhewe sepiro? Berapa lamanya? Ora jam-jaman. Ketika kita pejabat tinggi, Allah nek arep njiglokne jabatan kita, ora jam-jaman. Ketika kita sugih, Allah arep ngilangi bondone ade, ora jam-jaman. Mila sadar bondo donya mung tipan pangkat derajat mung nyawa iki sepeda motor mung kreditan, wong BPKB rung miduk 6 sasi ngono. Pun Pak polisi pundi? Niki ta, lah iki lho saiki surat dadi polisi ngono kok ya. Non? Lho wis rosokan ngaku dhewe lho ya. Lah iya. Nah, mula Bapak Ibu, akhirnya kita kembali sadar ketika ngangkat tangan Allahu Akbar. Ya Allah jenengan ingkang Maha Agung, Maha Kuwaos. Kula niku mboten gadah napa-napa ya Allah. Sujud iki lho sirah sing dimulyakake neng ngisor. Awake didemek sirahe nesu, mandang wis sujud kabeh manut sirah neng ngisor, malah bokong sing saru manggon neng dhuwur. Allah nek arep njiglokne iki pira wene. Pulang dari majelis pengajian ahad napa subuh niki mengke iya ya bener ya sing arep tak sombongke apane. Mau nyambut gawe sok ben dadi pensiun. Pangsiun apa pensiun? Non? Pangsiun gitu. Pun akhirnya kita dimanapun akan punya sifat tawadhu, rendah hati. Nomor 3. Niki jenengan rasa tate kok yang rada ngantuk ngono kok. Awake dhewe niku karepe mesti njaluke awet enom sugih dhuwit randi utang panjang umur. Betul? Betul. Jane rasa nyambut gawe duwite akeh matruk. Matruk rasa nandur ngunduh matruk. Matruk. Cocok ta? Lah cocok. Warepe adek iki anane mung sarwa kepenak. Nyatane mboten kados ngaten buktine sing do bakul ning pasar kadang pasar rame ning kadang sepi, yo kadang bati malah kadang rugi, sing nandur kadang panen kadang gagal, wong awake dhewe kadang sehat kadang lara. Betul? Betul. Yo kadang ki yo sok disumbang yo kadang kayak ibu rada matruk wae yo kadang nyumbang kadang disumbang. Disumbangi gelem ndang nyumbang. Nah, aku coba nampa ulem meneh. Lah kowe iki piye ndek ya ngulemi ngono kok. Iki berarti ya wong mburi-mburi nika kalongan. Itulah hidup. Mula niki wau jenengan salat pagi hari ini kita praktek bareng-bareng. Apa Pak Yani? Ketika kita berdiri sirah neng dhuwur, mandang wis sujud bokong neng ngisor. Bali lah iya.
Ketika berdiri sirah neng dhuwur, bokong neng ngisor, neng mandang wis sujud, sirah neng dhuwur dadi neng ngisor, bokong neng ngisor dadi neng dhuwur. Surat Al-Ma'arij. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua wa idza massahul khairu manu'a. Jawab Allah, illal musallin. Artine menungsa temene menungsa kuwi tak ciptake sarwonge wohake tur nganyel. Enten mboten? Wonge mangkat njaba apa jero? Lungguh kursi apa kloso? Ayo. Kursi ngono ayo. Kula jenengan diciptake Allah sarwonge wohake tur nganyel. Lho kok ngono? Ning do diparingi nikmat oke sing do ngguthil, diparingi coba sithik oke sing ngersula. Jujur sing rawuh kabeh. Sinten sing uripe dereng nate ngersula ngacung? Pun kabeh. Kok aku yo ora ngacung ngono kok ya. Berarti aku yo berarti sok ngersula. Kan manusiawi Pak Yani. Mula niku sekarang kita harus meminimalisir. Aja mung titik ngersula. Sebab apa? Allah niku sing ngatur jagat, Allah niku sing maringi, dan setiap pemberian Allah pasti ada hikmahnya. Akhirnya diparingi oke kita bisa syukur. Nalika diparingi coba dikurangi nikmate kita bisa sabar. Mula Allah sing jawab illal musallin, kecuali orang yang sholat. Berarti orang yang sholat niku nalika diparingi nikmat iso syukur, nalika diparingi coba iso sabar. Lah goleki wong syukur kali sabar niku entene nek pas do ngrungokke pengajian. Engko nek teko ngomah kaya ngene kok kon sabar piye? Lah kowe kan ora nglakoni. Lah ngoten ta? Nggih. Biasanya seperti itu, gitu. Wis mambu soto enake kaya ngene, ya Allah Gusti. Pengajian kok penake kaya ngene iki lho. Maka Bapak Ibu mari kita menjadi orang-orang yang minasyakirin, wong sing ahli syukur. Entene mung alhamdulillah, maka ibu-ibu juga diparingi garwane jenengan piro bae. Entene mung alhamdulillah. Nang Tegal sore tilii wedang rojo, wah iki sesuk pas paing tak gonang pengging, esok beruput nyatane gedange wis diketok tanggane. Pripun? Alhamdulillah. Gila rosokan polisi bisa kaya ngono kok. Coba alhamdulillah ya Allah Gusti. Lah iya alhamdulillah gedange wis diopekne tangga ngoten. Iki meneh sing jawab kono ora nandur lah ngono tenan. Ya kono ra kelangan nak ngoten. Lho, mula jenengan jak meruput ngeten iki ngrungokne siraman rohani. Rohani iki nek mboten disirami atos, koswah, keras. Sono mung ngarep nesu wae. Nggih mboten? Nggih, mula dijak siraman rohani ben luluh. Sing gampang nesu ben ora gampang nesu, pasrahke Allah lah. Ya wis ben mbokmu beneran wis rasah ngethok, rasah ngopek, wis diopekke tangga. Ngoten. Saged. Jaba kowe ora kelangan tek le. Coba jenengan sing dereng nate diparingi lara. Kadang-kadang paring lara 2 sasi, 3 sasi ra mari-mari. Terus pripun awake dhewe kadang-kadang, ya Allah, kirang kula napa nggih pun sedekah, bengi nggih pun tahajud, ya Allah Gusti, kok lara mboten man paringi mantun-mantun to ya Allah. Allah lebih tahu daripada kita. Akhirnya mulai saka pengajian ora gampang ngersula. Lah kula biyen niku nate diuji anak 6 tahun loro gena tak critake, tangan nganti dipotol siji, paru-parune bocor. Kelakang kiwa tengen diklothok kulite, wetenge dicangkokke. Lah niku napa mboten coba? Coba jenengan duwite oke, ning lara wae suntik wae napa boleh melarat ra nate suntik? Piye jawab? Ayo iki rosokan polisi muni. Lho pilih randuwe. Ya kaya ngene iki wah masyaallah, tawaduke pilih melarat ning sia tenan niki. Niki melarat tenan lho.
Ya karepe Ahmad Yani medine njaluke sugih dhuwit ora nate lara. Nggih to nggih? Nggih, ning termasuk nganyelke meneh. Monggo mangke kondur saking mriki dipraktekke coba. Wis apa wae entene alhamdulillah. Pak polisi yang sudah purna tugas ijeh sukses diparingi sampai selesai sukses ora kesandung apa-apa. Alhamdulillah. Sebab kadang-kadang durung rampung sing nyambut gawe wis kesandung masalah. Enten mboten kuatah. Lah Pak polisi nganti purna tugas ora nyandung apa-apa. Mung kesandung utang urung rampung niku ya wis ra apa-apa lha witekno ya kok ya ngerti aku mau dikandani tanggamu sik masalahe kok. Terus sing berikutnya nek lagi kena coba apa wae ya wis kita kembalikan sama Allah. Justru kita kena coba niku didhawuhi saya cerak kalih Gusti Allah. Termasuk niki corona kok urung rampung-rampung, berarti kula njenengan sing do cerak marang Allah kurang. Sing do cerak marang Allah kurang tenan ya Allah. Maka monggo bareng-bareng, bukan karena ada subuh barokah ngeten wis pokoke subuh ki gayanku, kebutuhanku bukan kewajiban, kebutuhanku kabeh. Sehingga kalau ngan tersentak hati kita setiap malam, setiap menjelang subuh sudah berbondong-bondong ke masjid untuk sholat jamaah. Allahumma amin. Mugi tetap istiqomah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadhana waghfir lana dzunubana. Doa Rasulullah menjelang Ramadan, nyuwun diparingi barokah Rejab, nyuwun diparingi barokah Sya'ban, nyuwun diparingi barokah teka Ramadan, lan nyuwun mugi dosane kula njenengan do diparingi magfirah dening Allah. Allahumma amin ya robbal amin. Maka niki pas tanggal 17 jana turan Rejab jenengan didhawuhi ngokeh-ngokeh niki kula barang do didhawuhi ngokeh-ngokehne maca istighfar, syukur jenengan gelem ngamalke sayyidul istighfar. Niki khusus jenengan kula sing duwe dosa. Dadi jenengan nek ra ndek dosa rasa do ngamalke istighfar. Gadah dosa mboten? Lah nek gadah rumangsa akeh mumpung masih ada kesempatan ayo segera istighfar yang banyak. Bapak Ibu masih berlanjut implementasi sholat yang berikutnya apa? Jenengan nalika tahiyat. Peristiwa Isra Mi'raj ketika Kanjeng Nabi sowan datang Allah, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawab Kanjeng Nabi, assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Muhammad dalem Gusti nyo salamku rahmatku barakahku nyopeken kabeh. Tapi Kanjeng Nabi sing jawab assalamu alaina, tapi masih jawab wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, bahasane sing gampang, ya Allah matur nuwun sedaya ning mbok boten kula tok to ya Allah, nggih termasuk kawula jenengan sedaya man paringi kabeh. Artinya apa? Hidup jangan egois. Hidup itu kita butuh orang lain, betul? Betul. Sinten sakniki sing gesang iso urip dhewean mboten saged, Pak. Ndak bisa kita. Imam niki wau masih dadi imam butuh makmum. Ora bakal disebut imam nek ora ana makmum. Coba masih mau ngatur sop. Sowu, ora ana makmum kok ngatur sop. Jenengan kula dadi makmum karena butuh imam. Sing sugih butuhke wong melarat, betul? Betul, jenengan sugih paling sak donya ning tetep butuhke wong melarat. Sok nek arep nek pas mati sing duduk kuburan sing ndek pajero napa sing ndek pit ontel? Pit ontel. Pit ontel. Kula jenengan pinter tetep butuhke wong bodoh, sebab pinter ora ana wong bodoh. Pintermu ora mbok nggih apa? Dokter mawon butuh pasien. Sekolah dhuwur-dhuwur ki golek wong lara kok. Lho tenan kok niku. Lah piye dokter ora ana wong lara arep nambani sapa coba? Jenengan tukang tambal ban tetep mbutuhke ban bocor. Mula dongane kadang-kadang mbok ana ban bocor ngoten niku. Toko dodol peti mbutuhke wong. Mula dongane ya
Aku ora ngomong lho kuwi lho ya. Lah kula niku sing bengak-bengok esuk niki ngeten disuguh wedang loro ngeten iki tetep mbutuhke jenengan. Ha coba kula semangate kados ngeten iki nyekel mik bengak-bengok banter ora ana jenengan. Sampeyan batin ora? Ora muni ya coba nek wani ya muni ya coba. Lah ya lah wong ra waras kok napa ngeten iki ketoke wong jipangan lah ngoten to. Ternyata kita saling membutuhkan, maka hidup niku ndak usah sombong, ndak usah egois. Sing paling becik nopo? Akhlakul karimah, kita saling menghormati meskipun dalam perbedaan apapun juga kita saling menghormati. Indah rasanya dadi wong Islam niku ya Allah, nikmati kaya nenten mung syukur, iso sabar, saling membantu, saling menghargai, ora congkak. Kabeh pasake Gusti Allah, ya Allah nikmate wong urip niku lho. Inilah keindahannya salat ketika Kanjeng Nabi sampai ditimbali langsung. Haji lewat malaikat Jibril, poso lewat malaikat Jibril, zakat lewat malaikat Jibril. Mandang salat niku lho pentingnya salat. Kanjeng Nabi timbali langsung. Kenapa? Barometre wong Islam niku nggen salat. Barometre wong Islam niku salat. Mula nek enten wong ngomong, "Halah, ndak dina nang masjid jengkang-jengking ya ora kacek." Niku pun pas apa-apa. Wis pendak dina salat ning akhlake mboten sae, wis ndak dina salat uripe mboten sae kalih tangga tepale. Ya tiwas diunekne mung tiwas jengkang-jengking. Padahal innas sholata tanha anil fasya'i wal munkar. Bapak Ibu, kita lanjutkan sebentar lagi. Terus ngeten, Pak Yani, kenapa wong Islam kok dadak salat lagi? Jenengan manut Kanjeng Nabi. Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumil qiyamah shalah. Ngamali awake dhewe sing dihisab Allah enten akhirat yang pertama kali adalah salat. Kalau salat kita bagus menurut penilaian Allah, maka Allah malaikat wis kono ndang derekke kono nang swarga. Iki ketoke masjid amanah Sudimoro. Lho kok ramin ki piye ta janjane? Wah, wis mambu soto kok amin piye? Allahumma amin. Terus yang terakhir paling kula niki nggen Qur'ane enten. Aja nganti keluargane awake dhewe ana sing ra salat. Lho kenapa Pak Yani? Mangke man buka nang surat Fusilat. Wong-wong sing enten swarga niku diizinkan Allah nginguk-inguk neraka. Ketoke tanggoku ngono kae. Ketoke, kae adikku ngono kae. Alah, ketoke dulurku. Lah kok ning neraka ki piye? Masalakakum fi sakor. Loh, kowe ki biyen ki kancaku dolan. Kowe biyen kancaku sekolah. Kowe biyen ki dulurku. Kowe biyen tanggoku. Lho kowe kok ning neraka ki piye? Jawabe pripun? Qalu lam naku minal musallin. Ah, ya kaya ngene iki. Kowe biyen ki esuk-esuk do subuhan. Aku malah enak-enak turu, kowe biyen salat, aku malah maksiat. Artinya apa? Niku nceritake uripe ning alam donya do wegah nindake salat. Mula enten neraka sakor. Lah kula meling sing pungkasan niki enjing menika khususnya jamaah yang ngaten niki aja nganti keluargane awake dhewe ana sing ra salat. Termasuk jenengan nek golek mantu gandeng wong Islam ya golek mantu sing sregep salat. Ndak apa-apa, cuma lulusan S3 apal Quran duwe pondok pesantren rapopo. Sing penting salat niku wau. Daripada lulus SD mung nyolong pitik wae lah ya pilih niku mau. Bener mboten? Lah nggih. Menene nang karepmu. Lah sampean di mantu ora nate salat nggih boten. Wis ngentekke apa-apa, pit motor siji, serti apa, BPKB ini loro digadekne kabeh coba. Ya Allah, jangan sampai kita seperti itu. Rugi donya gak apa-apa, tapi rugi akhirat bakal cilaka. Ngaten mawon Mas, cekap ngene kula matur, jebabe soto niki kita ora kuat tenan iki. Nah, monggo kita sarang-sarang nyuwun dhateng Allah semoga kita diberikan istiqomah. Ingkang bangun masjid nika ingkang rampung lancar, jamaah saged istiqomah, jenengan sudah memberikan apapun bentuknya ke masjid ini semoga jadi amal jariah jenengan sedaya ingkang binjang dados rencang kita wonten ing yaumul kiamah.
kangge gampilaken kita mlebet swarganipun Allah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana firli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yakumul hisab. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma sallimna ya Allah, sallimna minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fid dini wad dunya wal akhirah. Bismillahi la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma nas'aluka al afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten Bapak Ibu anggen saged matur estu kathah lepate kekelintuanipun kirang cocokipun ngapunten ing wasana wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.